Namung kula nyuwun setunggal mawon nggih ingkang sampun kula aturaken. Ingkang angsal saking mriki mboten usah dibuka dhateng mrika-mrika. Tolok ukur kedamaian dunia. Sakniki Indonesia pun dipilih ketua ASEAN, Pak. Indonesia ini sakniki dadi ketua ASEAN. Nah, sekolah ngeten niki sinau bertuhan. Jare dateng SS mrika sampun kula aturaken boten wonten guru, boten wonten murid. Sing wonten namung warga. Nggih. Warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, kaweruh sedulur sejati. Dados pada dasaripun manungsa pancen kedah percados bilih Gusti wonten ingkang angka kalih manungsa mbok menawi percados bilih manungsa niku gadah sedulur ingkang sejati. Nggih, sedulur ingkang sejati menika sejatosipun saged dipun wastani kepanjangan tangan Tuhan. Wonten ingkang mastani pamong sejati. Nggih. Sedulur sejati menika utusanipun Gusti. Saged diwastani kepanjangan tangan Tuhan. Boten wonten ingkang saged ngeteraken wangsul teng pangkuane Gusti, mbok bilih senes utusanipun Gusti. Nah, pasinaon dateng mriki bebas, Pak. Mergi paguyuban kawruh sedulur sejati menika dateng Tuban menika wonten 3 panggenan. Ingkang angka setunggal dateng Desa Pliwetan, Kecamatan Palang menika derek kula ingkang sepuh panjenenganipun Bapak Suprawi Surya Atmojo. Ingkang angka kalih dateng Desa Sambongrejo mapan wonten ing Kecamatan Semanding, panjenenganipun Raka Mas Durajat Bima Raharjo. Lah kula niku ingkang paling enem. Kula ingkang paling enem, ingkang mapan wonten Desa Ngimbang, Kecamatan Palang menika. Amargi napa? Nggih. Amargi kula nembe mawon sejer penuntun menika senes guru lho nggih. Kula jejer penuntun menika nembe tanggal 13 Februari tahun 2020. Kados ngantos sakmeniki nembe 3 tahun. 20, 21, 22, 23, sekawan tahun, 3 tahun winginane. 13 Februari 2023, 3 tahun. Berarti 3 tahun langkung 3 wulan menawi. Sakniku lan gangsal nggih. Nggih.
Matur suwun sanget Gusti sampun ngeparengaken dados kula jejer penuntun niki nggih mboten karep kula piyambak. Lah, para kadang-kadang mbok bilih ingkang derek sinau dhateng mriki upaminipun kok kepengin semerep nggih, pengin derek sarasean dateng Sambungreja monggo. Pengen derek sarasean dateng Pliwetan monggo. Namung kula nyuwun setunggal mawon nggih. Ingkang sampun kula aturaken. Ingkang angsa saking mriki mboten usah dibuka dateng mrika-mrika. Upaminipun wong SS pengen melok sarasian nggone Sabta Dharma monggo. Napa? Memperluas pengertian. Tapi nek ndelok teng paguyuban lintu monggo. Tapi gadane kiambak mboten bareng dibuka dateng mrika. Intinipun kersane nek teng mrika kersane asal tambah pengetahuan. Kula mboten mageri, mboten nglarang. Manusia harus banyak pengetahuan. Mulane kula mboten nglarang. Napa malih sakniki manungsa niku kedah sakniki pun wancine, Pak. Menginjak peradaban dunia. Oleh wong penghayat pengen sinau apa wae oleh. Apa meneh padha-padha penghayat. Apa meneh padha-padha kejawen. Oleh. Monggo. Namung nggih niki wau sing kula matur, sing oleh kok kene aja buka ning kono. Nggih, cetha nggih. Manusia harus banyak belajar. Nek wonge belajare mok siji, ngertine ya mok siji. Kula mboten kados lagu niku, napa aja dibanding-bandingke. Kula mboten wedi nek niku. Nek ajeng dibanding-bandingke monggo. Tapi kudu ngerti empan papan. Wae dhewe digegem sing rapet. Nggih. Mergi napa, Pak? Sinau ngeten iki. Belajar teng penghayat, sinau ngeten iki sinau bertuhan. Nggih, kita belajar bertuhan. Lah sedaya kepercayaan niku nggih ngoten. Tujuane mengarah kepada Tuhan. Lah monggo kepercayaan sak Indonesia niki, Pak. 193. Nggih, Pak nggih. 193 kepercayaan Indonesia. Sakniki wadahe sampun MLKI, waune namung napa rumiyin HPK. Diperluas menjadi BKUK. Ijek ora kamot. Sakniki diperluas malih MLKI. HPK rumiyin namung himpunan penghayat kepercayaan. Terus BKUK, Badan Koordinasi Urusan Kepercayaan. Zaman Pak Harto sampun wonten. Tapi zaman Presiden Soeharto orang kepercayaan boleh hidup tapi tidak boleh berkembang. Nggih, kula wani ngomong kenyataan kok. Mergi napa nggih zaman niku sedaya niku anut nuting zaman kelakone nggih. Nuting zaman kelakone zaman niku. Bebase wong kepercayaan niku nembe zaman Presiden Gus Dur. Gede cilik Gus Dur ya berjasa karo wong kepercayaan. Bebas. Sing waune Konghucu niku teng kepercayaan sakniki pun
dhateng agama. Nggih. Gus Dur niku gedhe cilik nggih berjasa dhateng kepercayaan. Pancene Gus Dur niku dasare nggih wong budayawan. Senes kiai jane. Gus Dur niku asli wong budayawan. Ah, terus kuliah teng pundi Mesir napa pundi. Niku akhirnya yang dikedepankan tentang agama. Tapi budayane orang arah ditinggal. Sakniki nggih kathah para tokoh-tokoh agama sampun nderek belajar tentang kepercayaan. Tapi agamane orang arah ditinggal lho berangkate kok syariat agama. Nggih. Jadi orang penghayat kepercayaan harus menjadi suri teladan bangsa sedunia. Kita Jawa Indonesia. Sudah waktunya kita menjadi mercu dunia. Coba saat ini meriksani. Teng wilayah Arab niku perang boten leren-leren. Ben sore niku kula ningali TVRI nasional yang jam 09.00 ningali berita niku. Nyeri mesakaken bocah cilik-cilik wong wedok-wedok do kelangan keluarga. Napa malih kok mangan wareg turu mawon kangilan. Sing teng Sudan, sing teng pundi Ukraina, sing walah. Nyeri. Nah, kita sebagai makhluk sosial ikut juga merintis, memikirkan perdamaian dunia. Kok kira-kira Indonesia niki badhe dadi napa nggih? Tolok ukur kedamaian dunia. Sakniki Indonesia pun dipilih ketua ASEAN, Pak. Indonesia nih sakniki dadi ketua ASEAN. Nah, sekolah ngeten niki sinau bertuhan. Nggih, dan kepercayaan ini intine kita belajar bertuhan. Senes belajar sihir, senes belajar magic, belajar napa sulap senes. Belajar klenik mboten. Enten pathokane. Wong Jawa iku duwe apa-apa, apa-apa duwe. Duwe keyakinan, ya duwe hitungan tahun,